Yora, larang jalur lagi. Alat. Balap kongon waktang. Ini kok jalur piro petang polo lagi. Lapot-lapot, gaya caki rusak ini. Mata. Nyalah nawang. Terbangun mang rada ditulungi. Orang nulungi mang penjajah pikirin. Orang, yo rasa no semua ni gunu. Pimba, pimba leno. Pikir op mudah. Gawe iki awe. Patra pedah bar yo ngene iki. Gawe iki ya. Teko pindho. Takon dek. Oh. Rasakno tapi yo an podo mlebu-mlebu yo an. Gawe ninja iki lho wis penak yo. Ngapain mulai karo bolot gak oleh. Bolot boleh di sini. Enggak, waduh.
kowe, Mbah. Duh, nyusane panitia kek. Nyusane panitia kembong. Kembong nek. Burung. Burung. Kandhane jek nyusane panitia e. Ayo.
sawit. Dan neh. Remu dah lot. Anu apa jenenge? Kutupe duk slenger. Wis dungguan duwe ke to? Piye? Yo ngelem. Waduh ya tak niki. Tukone lem ngono metu. Piko? Deso. Piko deso? Sine wis deso. Eh nggih pedhaku, Mas. Tukone lem sik ae di male resiko. Ireng. Ganteng omah nek kopi nek Pak. Gak resiko entuk sabun. Iya. Lu malah getihin. Lu. Lu. Iki to carane kepriye aku. Mbah aku yo. Ora pate gaduh lho. Bolot. Napa? Nganune niki lho. Statere kan mboten enten. Uline medal. Pak bolot. Enggak apa-apa aku yo kowe yo. Lah nggih. Ayo Pak, terus sampean. Jare Pak. Lek mangan sik kan medal. Ayo Pak. Ayo enak mau arit. Sore.
Waduh. Gini. Hey.
Kuwi sopo sing ngenteni? Hah? Macet. Iki lho, iso rek lho. Ora. Ayo. Aduh.